Ngoten. Lho, wali songo dhewe-dhewe. Niku nek cara perkapan sekali ngaten menika. Lah sampeyan niku nek matur yo ora. Kula niku sing tiyang didungun ngertos entuk impen cerita menika kadung yen pening katuwapi yen berket katur kala mebene niku wujude gedhe iya. Badhe wonten dadosan menapa nggih anak Prabu negari nista nglomake. Lah iki ora kok status ya Prabu mencetakno jare Prabu titas mantah menuk kagungan Mbah Agus Kawudwadi. Kula nyuwun agung panembahipun lan kula nyuwun kedah rekantos kirang anggenipun buku kirang anggenipun lendro menika kinarya sarana status negari Ngastina manggih Bupati Klaten Mandhayi ngantos saiki pasram kuwawon. Pangajeng sampun matur boten wetang namung saged Dewi Netra negari Ngastina badhe apik cobripun kawula Yai. Jujung pasuwanan wadyogong tanpa sabawa datang rumah ing ngono nggawe kanyut pinangka wadu kanyut kucing benteng madu kucing keco namo dumati abang keco dengan mesping bantu tri pangga dring kalus laki tri lantu pangga depi dan kedepi netro dring kawi osimati kesaru dikring yugo priana sultan minggu ini ucapku ingkang mancat ponco ting longo singgit ngat foto ngakol putra ingkang ngabutan Prabagung nyapa si bang pepe ya soto mandi roho.
tata taksinan nira Totane sring maranata sring maranata Tomanggo sagyong mangarasa Tanono kanggo jiwa raras Tanono kanggo jiwa raras Raras rumasuk indriya Pangapunten ing sinuwun. Sadèrèngipun kula matur mlebu teng kalapatan kula panjenengan kula taos pangapura. Wali sing menepipun. Sadèrèngipun kula matur mlebu teng kalapatan kula nyuwun pangapura. Ibu kok. Waduh panjenengan monggo ketelah dilakukan. Waduh rasuki. Kula bakal silas basuki. Kecaitan. Waduh kanthi lanjut. Kula niku bakal silas kang rahaja. Dugi tekan kene slamet kok. Nun tekan kene slamet. Sinten? Slamet tanggo kula niku. Percaya ya. Kowe tekan kene ayo ramo awangan siji apa. Oh nggih. Tapi pasipun sinuwun ngastina kula suwun mangke widodo. Ora ngono aja seru-seru. Kula madane. Bisa ben kaya meleh ngono. Kepenak opo ngaten. Nggih, iki kepenak niku wajan. Alah, apa-apa komplain iki. Kopi ya ana. Teh ya ana, wajan komplain iki. Pacitan ya komplain. Lah kok tujuan nang iki. Kaya ngarani lho, tundule tenan. Sakanane sampun pisan kowe ra. Tak syukuri kok alhamdulillah. Lah ngono. Kowe padha sanget to. Nggih, nampi pangesipun Pati Sengkulun, Senguni. Pati Senguni manggih. Wilujeng anggen kula sowan. Syukur. Aku padha sanget ados sinuwun mandura. Yo. Nggih nami pangesipun sinuwun Prabu Baledawa Bojo. Baladewa karo Baledawa. Ados manggih widodo. Suwun. Peprosen Kakang. Ados Pembandurna. Aku. Mulane kok liwat ngarepan mau suwung jane ajeng kok suwun blung. Arep pertapan. Aku nang kene. Lah ngono namung teng rayi, ingkang wonten ngajengan. Sapa Kakang? Seneng gedhogan, kenal muapok ora. Arep ngake bojoku jaran ora. Nggih nampi pausipun sangadya penampakan ngatos wilujeng lisan kula Pak. Saka Kakang, saka. Wingati opo Bagong Suwang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora kamu. Kula suwun niku janipun kula niku langsung. Langsung piye? Kula niku jane boten ajeng suwan negara kita. Arep suwan ndi? Ajeng suwan pertapan Sukolimo. Ono pertapan Sukolimo. Nggih. Karepmu piye? Ngaten. Kula niku urip teng alam donya niku pun suwe.
kula niku pun paribasan pupu ampas jambul panen sajenenge kula dereng ngerti sinten sing ukir jiwa raga kula ateges kula niku ngerti sapa ta bapak kula bapakmu Wiraya Semar ala padha ngerti nek Semar bapak kula niku bapak angkat kula senes bapak kula asli kula tuh takon pepuk ya ora ngerti takon gareng ya ora blas saya takon sumir muyo kaku bapak kula niku ora percaya lah kula niku mikir nek mati dolan mangan ngombe ora doyan iki nduk takon sapa aku ki ngendana kula terus ngraito aku tak sowan nang Petapa Sawalima ngendana ajengmu besok kalian sang Papa Begawan Duren durna kaya iki wau sinten to bapak kula ngendana mobil dipun paling wedal kula badhe matur kalian sang Papa Begawan Kukoyono iya tak paringi wektu kana matur kanggo jenggal sopan santun nggih minun ngapunten nek kula kurang sopan santun kula niku wong desa aduh cerak watu dadi nek kurang sopan sithik niku mboten mokal kula niku wong ra sekolah sekolah nang SD ora lulus sebabe kampung guru kula dhewe apa gule kaya diambung Bapak Dona, apa kakak? Ngeten nggih. Kula niki badhe nyuwun prisa. Apa? Kadang sampeyan ku dadi pendhita sing wis kondang. Bapak niku. Pendhita sing wis karo kok jagat sak lumayan kula benange sapa sing ora karo sak apa Begawan Dona. Ya kan? Nah, kula badhe takon kalih panjenengan. Sampeyan niku pandhita sing wis kondang kula badhe prisa bapak kula niku sapa padha iki jane iki sampe ora iso nduduke bapak kula mboten kula kok minggat kala Gusti lho sampeyan coba balen meneh bakal minggat kala Gusti sampeyan sebabe pandhita sing goblok sampe kok mriki dudu wong pribumi sama iku wong lisan yang nek sampe nanti to mriki dadi perhitungan tukang ngapus minta soal mesti baru nang gus nang utang darah punya mriko ajemangan apa to mriko jadi pendengar iso nutuke sapa to bapak kula oh tenan lha ora kowe nang aku jero pakatmu ngono golosno kowe iki ora Semar kuwi dadi pomomen para Pandhawa kuwi sing mau Pandhawa iku kula mongko asline sing berhak negara Westonku para Pandhawa kalau titik-titik tekan otak-otak sing ngomong kula jaman sing Pandhu Dewanata sang Tapa Begawan Kramayasa biasa ae tau niku sing ngomong kula dadi ra kitane saceto ngomong ceto polang ceto kula melu gawe Gusti dadi sampe to mriki ora iso duduke bapak kula lajur bablas sampe ora gunane sampean krebut nyandang pendhita nang negara Gusti jebul sampean kuat iki pengaruh iki dadi provokator iki dadi tukang mengaruhi karo pribumi sampean tapi ae matur sampean iso duduke bapak kula ora aku ora iso lunga saka bapak yang tak rasa-rasake bagi dari orang saya gembelon dasmu lho iya kita kok doae kok tapi kok doae das yang iki kowe ngerti yen kok pangan dono kena dosa pendhita ngantos kula ngerti nek dolmanku to mriki pendhitane nggih niku dolman iku asli wong liya jayang nggih badan iki seneng wong pribumi dolman iki lah pendhita kondang sing ampuh
ilmu kebatinane. Oke siswane, oke muridé sedo deku-deku. Wonten petaka swalika teka terus ngambung tangane. Dianggep niki berita sing wis kondang, sing ampuh niki. Niki nang apa katakan bapak kula ora iso. Kula duwe hak negara Lestina, kula duwe hak ngundang Durna saka negara Lestina. Harep apa kowe? Ora bosok tibet. Nanti kadang oleh ureng tani aku, ketoki pemrokok yang udah suruh wedi aku ngono. Wis sate kan pokoke begini, aku gawe geger pokoke. Wis arep suruh wis ben awusan. Nek rubah ben sampe aja napa sampe. Lah kok malah wangsulan mau cangkem aku ki. Aku ki Baladewa. Lah nggih. Kula nggih Bagong Kaca. Aku ki ratu. Lah nggih sewu sampeyan niku bedaya sapa? Ora iso ki. Sing jeneng ratu niku ora kena ngomong wong cilik kaya kula niki. Ora kena ngomong karo wong cilik kaya ngono iki. Sampai dadi ratu niku sing junjung wong cilik, sing dadi ratu wong cilik, sing milih sampeyan niku wong cilik. Dadi sampeyan aja kumalung-malung aja adike ngadi guna, terus sampeyan dadi ratu. Ngelingono biyen sampeyan niku tomriko-mriko namung ngumbar janji sing ora nyatane jaman sampeyan kampanye nggih. Sesuk niki tak cara dalane ndi tengah mrene dicor ora. Sesuk ana kang tak dadi gerdu ngendi? Ora gede gerdu ta. Tapi sampeyan ampun janji karo wong cilik. Yen sampeyan cidra janji wong cilik niku dosane padha wae mateni manungsa ngoten. Ampun ketapati sampeyan niku. Kok iki gedhi banget 17. Iki bau 17 nggih. Senajan gedhi banget 17. Kula niku saka Buku Negara. Kula niku saka Buku Negara. Negara aja nonton apa-apa niku wong cilik ngerti wae dhisik. Tapi aja ngomong sampean. Negara nek wong cilik ngoten iki sekan negarane. Ampun sampean duwe dadi ratu, kowe gedhi banget 17. Kowe iki bau 17. Oh. Goblok sampean. Mbok mangsane ngesin wong cilik sampean. Kowe bingung lek kok ndeleng sampean karo wong cilik. Nggih mboten. Kowe wis saniki iki wong cilik rekoso. Taun iki rekoso wong cilik. Nganggur tanggungan apik regane ora ana, nggih. Setahun pisan ditani pajak nggih mboten. Kurang bejane pajak do dikorupsi karo wong dhuwur nggih mboten. Nggih mboten. Iki kok kasus nyata. Jadi sampai didadi satu golek mulih-mulih. Sampeyan dhisik kampanye rono-rono. Apa ngedatake apa ngedere sampean. Bol. Bol kuwi ayo Baladewa kok ngene. Kowe minggat karo Baladewa ora iso. Ora tetep ajeng murisa kalian niki Durna niki. Sepisane Durna ora iso nduduke bapakku lho. Kowe kudu ndas karo sini. Kowe kudu lunga karo sini. Kowe takon bapakmu karo Panganduna. Cilik iso ngangge Baladewa. Gedhe saka pati bangke Baladewa. Semua ae ora ngono bener mesti lupa yakin. Rasa suli barang kok. Ingo seneng rasa suluk kok. Bal. Kowe aja kemaki kowe. Mau dadi ratu kowe, Bal. Yo nang samu aku wong cilik, wedi karo kowe ora kok. Kowe ngedake patung ngono, saya ora perang, saya ora pilih. Aku rupa Yohani, aku jembatan wani. Metu jero wae kepenak. Metu jero wae kepenak kok iki. Kok dadi lan orane gumantu sing kuasa jaran. Kakang sarung kakang apa dari.
karo jadi waktu jangan nangis di bulan Bagong suami niku wau badhe nyuwisa sinten yang sepupu sampun cetha yen to Bagong kok ora takon bapak lebaran jajan mari jajan isu ilang menika pasukan itu dikontapi Kyai Prabu Dewidono mikono nyuwun Banyasena banjur badan tanpa sampeyan sepuluh dira sak dengkul berikut sapa ya ibu nandur kok Bagong menika niku kumpul mbok barun sireng ibu nandur kok Bagong menika pacoban ing lempung dari mati ora banding ing ada pasien mangi waktu Bagong itu dipun berkali saya matur wangsul itu dipun berkali saya mboten purun Budi Sembatari bola tadi pun rambung atau satu no kalian bikin nomor pun bapak itu apa kalian lagi banyak pun apa bukan aja lalu mana semua datang ke bapak ini sopo orang perdito kok dengan roman sangat beda ada satu paman orang dari Kelahiran Polo Soto Polo Ini Sako Sepuluh bagi Nyandiko Dawu Potuana Prabu Ambil itu pun Bukung Jalan Merwadi Dulu Polo Supatus Ampun Ngar Dengarkan Pau dari pun dari Nastimo Satu Bila satu orang Ngomong pulang ke dulu Juga mau Merwadi Dulu Misalkan dalam orang Patut dalam Merwadi Dulu Nanti pun paman semua sekalian jadi Arpo Marvel. Puspurno sadani nopo satu pendetoran satu nangkep tanggul meratu nyari tanggulnya berdatang walau yinto Kareng di bawah tojang sampai Pido teko sekolah kude datang sekolah perang guru be manusia estimana asukul guru era tojo saking dapat dinampi dan parang dadi nyarebet po abdi bedoyo sila saking guru yo unduriro Sri Moro Noto
wis kedo mapan nunggu dhewe-dhewe. Nah, anakku bocah iki Limbo ya napa iku tekan mangsine limbukan utawa canikan macam swasana iki aku karo kudu caos pangipun iki mak iki ditinggal swat wong surpanak penghapus marang dia wis tau ditinggal swat dengan wis lari dicentek wis pokoke suwe dengan mak iki ana konflik karo aku pengen dia ini soal dari aku wah terus kita kita harus kirioko sistem kompleks ini aku apa jenis orjun aku penyanyi yang komplit kalau drama barang terus juga kayak si bagi ini kata-kata tahun dulu ya lari kita kok masih tapi ya lari ya saya itu ya bisnis kayak ya oh iya dia mati wagi rame ini penonton ini gitu nyanyi lagi nyanyi wah pojok kono kayak belut wah teman-teman terus aku nih buat lereng terus kewayangan minggu tahun aku lagi oh tuh ya kita ajak ya sih ngaji musim daerah kalau ngaji musim yang di Sukoconoto orang ini ngaji Sukoco oh gak surat ini ingol itu rungai ya rungai lu si capas rungai lu ini lo ngaji lu canggung begitu kita sudah ini adalah sedekah bumi utawa kas desa nek cara budhewe program Jakarta kono jenenge Merbu Desa Promosi Desa pintu-pintu kan jenenge nek daerah Gunung Kidul Wonosari kono jenenge Rasul yang kalau daerah Batu Dindi kono jenenge Majemuk kono nek Majemuk utawa Rasul Promosi Desa Promosi Desa wiwayangan apa-apa mana sebagai orang tidak ojek juga biji ojek mergo pancen sing jenenge wayang iki tinggale para nenek moyang iki tinggalane para wali oh iya ya Mak mergo apa sing jenenge wayang iki kena kanggo tontonan wong lan perlu aku tenan oh iya ya dadi rapi iki hura-hura ini ya ana tontonane ya ana tuntunane ya ana tatanane ngono oh iki dadi yang mantul modane karo warga ing Pranak kene khususé ketua panitia khususé para pemuda-pemuda kuwi Pranak kene kersa nimbali awake dhewe ngene lho oh iya kersa nimbali lan kersa muni-muni budaya wayang kaya iki aja nganti ilang kok panggung jeneng budaya wayang kuwi tinggalane para sunggah para iki tinggalane para mali-mali para semono anggone nyebabke agama Islam dadi aja nganti ilang panggung aja gampang dijajah jeneng jajah ku rawane bareng nganggo fisik teman-teman sing dijajah apa sing dirusak apa budaya yang budaya rusak mergo dijajah luwih nanti ilang sopan dulu oh tenan pesekno negara gampang dijajah tenan orang yang liwat budaya perlu liwat agama ora kudu sing ati kudu sing sotis iki ora
Awakmu njaluk aja gampang kena pengaruh, aja gampang kena provokator sapa wae. Sing tembe mbune bakal nyelongkrongake ana juang kasangsaran luwih babagan budaya. Iki budaya saka unggah dhewe ana sopan santune. Aku ngomong ngarep ana kanggo tontonan monakaran yen perlu awak tuntunan. Oh ngono ya. Lah lali wae nek bakal buku seman wayang ngene. Sebabnya apa kan wayang wargane ngene. Yen risani wayang ora ana wong do buntu-buntungan, ora ana delok-delok juan. Sing isine apa wayang sing kosmono kanggo lagu Islam isine kumpulanane agama. Jadi iso menarik penonton, rogoh ngatine si padha nonton, terus do ngeluk agama Islam. Tikete apa dudu nganggo dhuwit, tikete maca kalimat syahadat. Leng mlebu agama Islam. Jadi sing iso ngrembakake agama Islam yo kudu kaya wayang iki. Mula terus kok ngomong karo to, aja gampang karo pengaruh, aja gampang karo provokator. Ana sing ngarani, wayang iki musyrik. Sing ngomong sapa kok musyrik. Oh ngono yo. Iki cetok dilari para wali, iki paling gedhe banget untuk penyebaran agama Islam rikala zaman semono. Oh ngono yo. Kowe karo aku ditinggal sampene. Muga-muga sabak dan panggihan minggu iki baru ing pranak pengatus kene tansah garingan adem ayo tentrem saklawase. Amin. Diparingi sehat, diparingi panjang umur, sing padha ndak nyamong tani tanduran wakata omong subur makmur ahli paloh sinami sing padha ngasta usaha diparingi lancar usahane, sing padha ngasta dagang yo muga-muga laris dagangane batine akeh. Oh ngono yo mak. Sing padha ngasta pegawe nggo mundak opakane, mundak bayare. Amin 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 ya rabbal alamin. Ngono. Iki jumbo swasana aku tak mung lagu ya luwih dhisik aku tak mung lagu sing pas karo swasana ing ngene ya lagune apa lagune bersih kisah ya bukane apa bunek bukane bunek oke. Ayo boleh.
iki padha dusun anak ini padha semut kutu mandang ing karya resiki disane sing marai dadi sumber penyakit diresiki yang perlu sarian salane sing padha kundur konstruksi diresiki disuwun kira masai Gusti disuwun pangapura muga dingapura bisa kentutane dibari papan kasuwargan sing paling bangun terus yakin lho jar menungso sepi kok mulbutan sing ana juga sing adoh sing apik ayo bareng-bareng beli sing nuwun keguyuban lan kerukunan monggo aja nganti padha congkah sing tembe bakal mecah belah anggone padha kekadangan anggone padha bebrayan anggone padha paseduluran oh ngono lho kuyuk lan rukun oh iya senajan demi sekitar hanya di rasa-rasaki ono pangandikamu sing cocok ono ngrasaku lanjut ya iki ono tanganmu orang ngomongnya aku terus kaget loh gak bisa kawan disitakin matur nuwun karo Mas Bagong wis padha lenggah iki wis padha siaga tata-tata padha caos panipun kanca-kanca luwih kompak ora maido katempangan ora maido kepinteran sing ngender pilihan ngender asik iki pokoke ngender putus ini yo sing bocah-bocah apik kaidan kowe iki anak bocah maksudnya rung tau ngarep singa ngono lho wis padha siap ya Mas iki aku tak nyuwun dan gitu ya oh iya prau layar ya Mas Bagong karo sapa Mbak Tantin Aduh Tantin karo Mbak Elisa jumeneng bareng iki lagune prau layar oke Kissing.
tunggal wadiku wedok dak ayu batik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Bagong. Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu. Pak Caket, Pak Cange meneh Kak Wisnu. Mak Cange Yulimbo. Kau suami pacange lho cang iki banci. Lah sakniki niku sak nyampe sodo kapusan to. Nggih to, ketoke ayu ning jebulane. Lantangan ana. Kalau dikulatin layu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, niki jenengan pinanggih wonten mriki. Wah kaya ora Namanya ono. kok karo tanggane mbok ngerti bareng. Lah iya kok yo ngirit bensin barang iki. Canggih nang kondang. Awai saya bunga. Dalange ya saya lemu. Susi kok. Sira ora kulite diri. Dalu niki ngendi ora ya dadi. Pas lagi ora ajiku ora naik kuda di keluar. Lah apa hubungane nek rajine? Ora kan ora apik. Ujare kok simbah-simbah ojo nganti kok adi weruh teke kancane. Nah, kayaknya pergolakan aku sing kilaf. Ya. Nggih. Mas Bagong. Ujubipun dalu punika ngaturaken sugeng merti dusun apa desane iki, Pak? Merti dusun ngendi kene iki? Sapa sing manang? Beranak Mas. Nggih. Niki nyuwun pangapunten nek mituturi kadosipun kedhuwuren sithik derek urun rembak. Yosipun warga Meranak dados warga ingkang mbudaya. Tepuk tangan untuk warga Meranak. Nggih, Sing dimaksud budaya napa? lho lagi niki wujudipun nguri-nguri budaya mboten sanes namung nanggap Tiwasa gembal-gembor nak melestarikan budaya wayang kulit ning ora tau nanggap ajeng lestantun saking pundi. Kepara dalu punika sampun ngrawuhaken kanthi bintang tamu Mbak Tatin Titot. Nggih kalih. Dikit. Lho, Mbak Nek cilik Elisa. dikit. Nggih. Niki wau nggih kula seneng nggih seneng, sedih nggih sedih. Guyu nggih guyu. Niki wonten Mas panitia niki enten pamreten apa mboten kula ngoten. Lah dikirim ya kok mboten enten fotone kula. Lah panitia semau. Lah kowe iki sapa? Aku terus semua. Sih, niki wong gaipun ngagem lagu menapa? Praulayan. Nggih, sithik derek urun rembung nak mituturi kadosipun kedhuwuren niki sing rawuh takjak mirsani wayang kulit. Tuntinganipun sapinten Pak Di? Kose. Yo kanca padha nonton wayang. Yo ngono kabeh to. Bareni. Sing kompak mulai mangan tak tolong piring kok ya. Yo kanca padha nonton wayang. Kanggo tulodo lan kanggo hiburan. Kanthi dalang sapa? Aduh. Dalange Bagong. Loh, Pak Nanang. Habis sih. Wisnu Nanang. Jadi, Ojo melok bisik lah. lho kok akeh kok ngene iki bingung nek nggih. Mas, kula niku nek nang daerah Yojo nika. Ora ngerti nangis sapa. Nek nang daerah kene nyuwun pulang. Oh Wisnu ngoten nggih. Ya ya wis penting ojo nang habise ngono. Lah iki langsung nembang iki kok ya. Yo kanca padha nonton wayang. Kanggo tulodo lan kanggo tuntunan. Yo. Kanthi dalang yo. Tadi Jaya. Sumita. Sosi wis mati Pak Leku, bapakne kuwi. Pak Leku jenenge Pak Sutrisno bapakne. Kae. berarti Wisnu Hadi Sugito. Sugito. Yo. Kanthi Karo dalang anu ngene Mas. nggih. Omahku Blongkonggo. Oh nggih. Kowe kudu ngerti Pak Hadi Sugito iki sapa piye. Orang kene iki cocok kabeh. Ngerti ora? Apa? Kanthi dalang Sapa? Wisnu Hadi
Sugito dalang Mas, kasetnya akeh. iki sedoyo Oh, Sila alim lali kang wis kondang sani dening Nuswantara kathah ingkang sami mirsani warga meranak kabeh nyawiji semangat muri-uri kabudayan Jawi dalang sinden yoga lan dagelan dipeni namun sinawang para niyaga kepareng-pareng hiburan dongake penonton sing tindak rene muga panjang umur lan akeh rejeki amin Allahumma gue panjangnya semangat tenan. jadi jenengane asa-asa nonton enggak tapi nggih bisa Nggih. iki nggih ini gatenipun sing ditos-tos iki namung jenengan Kowe iki sapa to? aku iki sapa Iki sapa to, Bakar? Sing biasa kok sing jawab sama coba dijenake ku ndak ana apa mati. sing ora sing opo ya ini sio-sio karo aku sampe sapa mentang-mentang iki sio-sio men Pokoknya bergaya bareng ya Mas Bagong. Oke. Tinggal Iku menghibur seneng-seneng. masyarakat petani beranak jadi niki. pola ngatur aku kuwi pantun kunjuk Pak dalang Jumari bengkel niku Bengkel apa kae? oh bengkel Pak Gua tuh mana bengkel. Jumari bengkel Bengkel uang mau beli. iku pola ngaturi nganu amplop dumateng jenengan dumateng gak elesa kula kula mboten usah Pak Ju kula ikhlas Ora kae. Mbak dong anak ikhlas mboten nampi amplop Nek Mas Bagong, nek jenenge wong seni iki ora kudu apa jenenge kudu suwene iku. Rasane iku piye ngono? Nggih, ibarat wong seni kok ngrembug rego iku kados wong ora katokan. Saru. Oh. Ora ngeu katok to. Nggih, derek dedonga Mbak Tati kali Mbak Elisa. Bojo warga Meranak mriki. Nggih, jenengan sih. Pun Jenengan sih. tak dongake nopo. Nggih. Muga panjang umur lan akeh rejekine. Oh, nggak lagu mau. Lah nggih. Ayo ti dongake ti, lah kene iki. Nggih. Soalnya kagem masyarakat wonten ing Meranak mriki mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Sedaya masyarakat tansah guyub rukun ayem tentrem. Amin. Mbak Elisa, kesenangan. Kula nggih derek donga. Sadereke kula derek kamayu sagio. Satur sederek maranak derek sampun ngalok inggih pacucol calu meniko. Pacucal. Ditopoki sulit ora tak nakon aku Mbak Elisa. Kok ngomong-ngomong ki ora pakai sulit. Jadi iki asli kok iki. Derek gulang tepung. Nek, Lagi wona. lah dimano? Oke. Wale. Derek tepang. Kula Elisa Ocar Salaso. Asline gede. Aslinipun bapake Seko Toli-toli. Ibune gede. Seko Lambelu. Oh. Oke. Jadi bapakne saka Toli-toli. Ibune saka Lambelu. Lambelu padha karo kangkemmu. Jeneng desa karo. Cangkemmu kene cara kene cangkemmu. Cangkemmu. Ini daerah iki daerah satu Sulawesi. Pasuruan Sulawesi. Oh. Sulawesi ki karo. Oh. Dia kok karo kuesi. Itu Sulawesi. Saya derek ketongo akhir pun ngatakake versi des dusun dalu menika. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan. Amin. Pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang lumintu. Amin. Anak putu paringi sukses sedaya. Amin. Wong ngerantau iso mulih gawa rezeki sing mukeh. Amin. Sing pedogong. Apa-apa?
jadi oh. Kabeh ngomong Jawa ki oh, Jawa aja dibilang Jawa. Moto, moto mata moto. Nasi sego. Ada ono. Apa? Pedagang pedogong. Masyarakat sedoyo. Wah, iya. Diganti orang. Lah iki arep ndongake wong kon waras kok malah kon sedo iki piye to? Sego. Lah iki mulai ngomong iki lho. Jawa itu tuh susahnya di situ. Ada gembangan foto-foto. Sedo artinya dewe, sedoyo artinya dewe. Sedo kuwi modal. Sedoyo itu semua betul kan Pak? Betul. Iki lo pinter-pinter kabeh mula nek diajar basa Jawa mangkat. Bakate mireng apa boten jenengan wau. Mugi-mugi warga meranak sedoyo. Ajane bagong bodhe. Kok budek kaya bonceng. Aku wis pirang-pirang tahun karo iki. Nggih. Jadi aku nek kowe wis ngomong nek tenang bae. Asal mbok protes daripada kengkoman. Iki opo to iki? Kowe iki legend tadi diparani kawul. Oh berarti aku manis ya. Tawon kok arep top aku. Aku yo keceng manis aku. Aku nek ngomong perwektu manis banyak kencing nanti. Ora kecil manis kuwi. Apa? Kecil anyep. Dek, sing jenengane cengkok utawa logat memang berbeda-beda. Ya arep wong manca negara, arep wong luar Jawa, tapi bisa berbahasa Jawa itu merupakan satu orang yang sangat luar biasa. Yo sing sinau direwangi PJDS aku. Lah yo, Mbak Tatin asli Jawa ya? Kulo Jawa. Jawa tulen kowe. Sing Aku Jawa iki gembel. Ah, Bas. Siapa Lisa? Tawa. kawan. Lah kok padake rebus? Kamu apa wedhus Kok iki? maca sak sore tekan kene bar magrib kok padake rebus? Wedhus karo kowe sesuk nang wedhus e. Oh, Aku lewat mau ngubeng-ngubeng lewati Pak Hansip mau mulai omahe Pak Warjo. Wong Pak Hansip iki ra ngerti nek aku malah nek karo wedhus nang Ini kadang mesti mendingan iki. Iwan. sesuk nang wedhus e. iya. Aduh sakit perlu tadi. Dulu. Berarti awak dhewe sing kalah karo kodhok. Oh, sesuk. Lho, awake dhewe ora kaya tanggapan nang omah. Iya. Kodhok iki duwe sahat. Lho, dodol rokok. Oh, tidak ada. Dodol rokok. Oh, kok gedek. Mas Bakar, Mas. Kalau dulu persyaratannya aku. Kalau muli bareng, kayak orang kono muli bareng. Jadi orang ketua kodok kayak. Dengan yang muli bareng, balik patengi. Ini rombongan tadi. Ini apa ini rombongan ini dia pergi, dari rombongan kalau bawa kafe. Ulah manik aku. Jadi baru ini. Dongo-dongo sampun katurake. Iki dongo wis tekani oke kok saya tekani. Petani lho opo? Apa? Tekani. Petani. Petani. Nek petani. Petani iki petani rambut ewan. Ngomongi. Petani. Petani, kali ini keturuan ingkang sae. Kali ini bati sing oke. Sing do usaha apa sing do duwe gamelan paling munggah derajate. Sing padha among tani tandurane Subur makmur. Sing dadi pedagang, Bati sing oke. sing usaha, Sing usaha di sukses. sing padha purek, Yang Bayo Sri. Dongake mereng sing Ora iki apa kok ora ngerti aku? apa? Oh. Purek iki lho apa? Purek. Oh, ngerti. Lah kalau purek iki minggat nuwun songoman iki jenenge purek. tak kok iki buku dikere-kere. Purek. Ya sampun dongo-dongo sampun. Sajange limo. Sing pojok kae sinden kae kok khusus gawe bubur. Khusus apa? Khusus apa?
Khusus apa? Mbak Dewi. Oh. Jadi pakai khusus. Jangan dibubur nak kon rangkung. Bubur. Kok sesuk-esuk toh? Lah, Oh iya. sih. Menika wonten layak bumi bo, wonten asto. Kuwi ora layang kuwi amplop. Amplop jerone layak. Layake gambare wong lanang. Bacae apa? Iki aku seneng wong lanang yo wong iki, liyane ra tak senengi. Bosok loro. Lah iki siji loro telu papat kok. Loh, lagi saya 200.000. Ya, iki mau ada panundutan Kadung Tresno. Nah, mungkin diperkenalkani langkang Kadung Tresno. Oke. Apa tadi? Iki do mati, Pak. Wis ora apa-apa jenengan sing mati ya. Kuwi boleh Ayo ganti piye berang-berang. Santai mawon, Pak. Nanti kok sentimen ya sing sound system. Kowe iki kekarep nyetopet dadi yo mati. Pak sekali Pak Dalan. Oh, siap. Aku ra nyono. Lagi lu. Awani Pak Tati Pak arep nyekel karo armimu. Iki Pak Caos Pak Libur katur sedoyo-doyo warga. Karmu, sakarmu udah dulu ya. Sauni-unimu pokoke. Sedoyo. Tak ketemu. Ini ditokir dulu enggak itu? Apa yang lain dulu? Aku Mana ini bisa ya Harus Pak? ngetoknya saya yang di dulu. Hah? Yang ini tadi ya, Kadung Tresno. Nanti menawi wonten pamundutan ampun lingsen-lingsen nggih. Diserat mawon. Injil bikin keri ya. Indi waktu ya ora apa-apa. wes kalau dikai waktu nang lho. Bintang kamu kayak waktu. Ayo Kadung Tresno. Kan bawa boten lanjut. Lajengan langsung dibawa. Bawa wae. Bawa makan. Nganu metode kadodayane jenengan. Ini kalian Mbak Tati nggih. Nggih, pamongan. Gentenan. Aku mau ikut Mbak Tati dulu deh. Apa? Aku menghormatimu. Terus aku di sini. Yo. Ya sing ngaponi kono lho. Baleni. Ayo paron mau piye? Satu-satu siap. Ini di. Iki gantian ya. Saya tua, saya ini tua paling tua iki. Loh, kok tua iki lho? Lah tua apa ora? Loh, aku karo jenengan ki tua. Apa umurnya tua? Iki tak cek. Jane asine. Ya tua. Yo. Monggo. Mbak Tatin rumiyin. Jen. Rinawani. Sani mawon slender atau Dulu. Sing durung nek ora songo ya rolas lah pokok. Cek wis. Muter. Gantian nih. Oh, Mbak Elisa. nggih. Ojo ana sing bermesraan yo. Kalau lagi ini saiki lho buta kan. Apa dene yo ada karo lete yo bulan. Gitu. Kayung yen marang sirane. Ini orang sing tresno lahir batin liyane badi.
bojone tresnane bae. Tenane. Ayo ngandeli karo bojone. Lahir batin ki nek ning kene ora wong akeh ning omah yo padu. Apa? Jajal kok nek sing lanang ki mangan kawati wis dadi geger kok ya. Asam urat. Kakak pencinta yo ngomong ngene. Wah, ya. Dan saku mawangi netra seru ati kandung tresno Itu bagian dhewe kok. Samu kemeplek wae. Ya nanya. Sakmane piye? Nang iya aku sliramu sliraimu. Kulaimu bareng. Nang iya aku. Tadiyo amu seleramu terus sateman Digowo nginep loro asmara nek gawa nginep ya bulas. ya lajeng lagune terlena Ora pas kok ya. ora jenenge pucet Ayo. sewakan langgapipun menika Lama sekarang
setan bareng kok. Waduh, ya mboten ngertos iki saking hamba Allah. Lho. Jenenge iki nampi wujude ponaton iki dadah. Terus cukup dari hamba Allah. Lah ini Cukup. malah ngono kuwi apike ra Iya, gitu apik. jenenge ngono. Terus mencakup semuanya kok. Karena orang jenenge dadi hamba Allah. Tenang lah iki. Aku ki rong Facebook tak jenenge hamba Allah kok bisa. Wis mencakup. Cek menika sampun katuraken kadung tresno. Nggih niki wong nggih wonten pamundhutan kula lajeng kirim-kirim kangge Pak Suarjo rumiyin nika biayi Depok Jakarta tapi dulu lahir di sini. Lah kula suami kula aku lajeng ngirimi caping gumung. Sik. Kok lahir di sini iki jalan mosok lahir di jalan. Ya bener. Lahir di sini Bener. Sing jeneng Bener Pak. sing jeneng lahir yo liwat dalan. Nah. Oh, iya. Ya liwat dalan liwat ndi yo dalan ya kono. Kalau toko jenenge beda. Apa? Yo lahir ning dalan. Sudah kene nih Murana, ibunya di sini. Aku kirim untuk Pak Suarjo ini sampai gunung Jenggleng. Jenggleng. Jegleng. Hati-hati ini ki sing Jenggleng samene kok nek penonton do mumpun kok ya. Jeng. Yo apa jengku? Ayo sing Jenggleng kan sik kakung mosok ya aku Mbak Tati yang Jenggleng kan. Mas Bagong ngene jungkul do dhuwur-dhuwur gak ono tak dhuwur. Ora ngono ki nggonku bar tak gandake. Apa nih? Ayo, ganti iki aja dhuwur lecek. Lah iya. Sing didandake iki apa nih? Kuwi lho, Pak. Apa? Apa sing cetok? Suarane sini. Apa? Apa? Selamat sini ta? Ah, kowe iki Toli-toli. jenenge wis gede kaya Aku nek ora wong iki ora ngerti ya, Mas. engko tak ada. Wira wae ku ya. Aku tak Kayak ya wis kok GWA-mu ya wis leboke ngene wae Mbak. Murah. Ya jangan rugi WA kan WA-nya dulu mlebu dulu. Langko baritnya tak lebokne. Wira tadi senang menerima. Lah sakmene gede ning apa gedheku ya. Oke, sampai yo sakit. Gede ki awake. Nek iya ning Ayo mrijo ae. Apa ini? Bapak mrijo. Mejo. diselemek wae ben. Ngomong ya. Ayo monggo. Sini kamu tuh. Kamu tuh di sini nih, kan di sepot sini. Aku ki sapa to? Lambo. Lambo toh. Maju Mas, maju. Maju dulu ki. Sing padan. Nah. Nah, ben cetrol. Kalau ini datuk. Aku iki Pak Nun Sewu, tengah dindi bakong paling enak begini iki, Pak. Sebabnya Sakit sih dia gini gitu. Wah, jajan iso Terus ukur-ukur betul barang. terus ya terus yuk, ayo. Ini Ri Pak terus. Aku tuh juga cilian. Apa, Bu? Kebo. Kebu yang cilian. Wah. Ayo, Ted. Siapa Deli? Aku Deli. Gue Redus. Ya. Jadi malam hari ini dengan bintang tamu. Gudel, Redus. Apa Milio? Aku bebek wae. Saya bintang tamu ini jaringan ngomong. Lah, iki apa? Among tamu. Apa? Apa ya? Aku mau nyalami wong akeh among tamu. Oh ya. Awak tamu kok dadak dandan lho. Untuk tang to. Oh, saiki nek awak tamu dandane ngono kuwi. Lah kira sesuai karakter. Yo irunge yo dadak diireng-ireng ngono kuwi. Nggih. Oh, ngono. Nggih. Yo terus iki yo ngene iki, lambene. Iki ora kang sentra apa kok dadi padha-padha leku ini ya, Mas? Loh, lagi ini jadi sakleting. Salekten. Berarti sak lampu. Sakleting. Sak lampu. Sak sokle. Sasokle. Wes mumbula. Kok saya tahu sah? Aku ono ibu-ibu sing ndeket iki lho. Apa piye? Awak dhewe kan kuning-kuning ta. Samarku nek cedak kali iki. Oh. Lha padake telek ngono kuwi. Adi rujuk sisa dulu. Ben batur, aku ben batur. Terus orang metu ra kemel ajur. Gulani koyo. Tak jae Pak Dalang iki kulino kali. Biyen lho.
Maju pokoknya rasa dikukuh pokoknya. Dek, Kok yo dadah ngono ya. Selamatin dia ya. Wong penuh dengan hujatan anak kuning digebyur ora coklat gebyur dadi sambal kacang. Aku bilang tahu dong kali loh mas komplor juga tuh berdebih kan. dek. Sing kakek dodar. Wis ini kuwi karo nyanyi. Nyanyi dong. Yang bisa dilengke. Mas Bagong jelenge siapa orang? Takoni kok. Yo. Ayo jelenge ya. Rasakan bukno kali barang jeleng ya. Saben bengi nyawa Orang di dalam pasir, Kuwi ora ngono kok, Bos. yang melinju mau dari Iki lagi. ayo sak omongan to, Dek. Ayo kan bikin. Dadi maksudnya nek jengleke ora ngono. Lah iki Kowe iki sapa? sing ngene iki kudu muni to, Mas. Muni piye? Jenglek ora muni. Kudu muni. Anu Oh iya muni. Kalau adune paling coba di ini adun. Ngomong, Nek diadu ngene iki sapa ngerti muni ya. Nah, kan kono. Kira-kira nek Kowe iki jenenge ngaku malah dibuntuti adep rene. ayo tangan dari yo nganu pengrawat. Tundang tak. Duh, tak. Dan ngono nih, mas. Udah ngomong kita jangan calon nanti, udah tak. Tulung. Kok terung Lah aku muni piye mau? Ora jelas kok tulung dan tak. Lah aku muni piye mau? Udah tak ngono kok. Sebener tulung, Pak. Oh turun. Salah. Tulung tak. Tandang muni. Ora muni lho mau. Tadi Oh saiki muni saiki. dulu tak. Muni. Bareng turun tak lho. Turun tak. Kowe iki piye to iku? Sportif dari kan muni. Masa kuwi ora ngono. Iya. Akanmu ya ngono. Enggak, bres. Oh beras. Beras. Oke. Bareng nih. Turun tak lho. Turun tak. Terus lho. Apa jogetmu ngomong aja. Iya bos, sportif ya gini iki. Sportif manut lho Mas aku. Maksudnya ki ora ngono lho. Iya. Manut lho Mas Bakon. Maksudnya ki tutuk bareng. Oh, tutuk bareng. Tutuk bareng. Aku bres ora tutuk bareng. Tutuk bareng. Yo. Jadi, terus. Aku melu aku. Malek. Iki dari sampai gunung malah dadi apa tadi? Betul. Ya. Kowe malah dadi minggu iki ngapa? Lah gak masalah nek sing dia kan jelas suara. Terus? Kan itu sing jengle kan Mas Bagong. Iki mau jenglengane ora pener-pener kok. Ora pas. Ora pas yo. Ora penak. Iki wis tak benerke kowe ngene. Hah? Wis tak benerke. Kirana sakmono gedene ket ora pas-pas. Ya kerja wis. Langsung itu ya. Kok dia mati sih wae kok dia iki ben pondok cilik. Sakti kok jangan aku. Kok mati kupinge. Suri hati-hati ada di Bagong rada bodek. Kok jangan. Iya. Bucek lah bucek. Bucek. Nemen jenengan niku lagi bucek kok. Pak. Ayo terus ke.
kemang wae. Weton gunung. Apa? Enggak wae ya. Bek. Ini lagi sekira mah. Nah. Nah, ngomong. Nah. Tenang. Kenapa sih? Tak tukok tengah gue jalan. Mau tuh lagi duduk. Saya bengong. Ya, betul. Lanjut. Meneh. Oleh. Meneh. Sing bener. Terus jenengan terus. Kenapa? Nah, jenengan terus. Mau terus bulan-bulan krosoknya. Kok Wih sering nantang perkara nih kayaknya. Lagi, aku kita terusin malah nanti sebagai kurang mas. Mungkin mau jenengan terus. Boleh dong. Lanjut. Pak.